Iki ya? Nggih. Trobos. Palura. Iya. Gudal kono. Dudu urusanmu iki. Napa? Iki ya. Nggih. Menurut laporan Slamet, kon mengadakan pencaruan. Cempurian, campuain, pencaruin, penculian, pencucian, pencairan, pencurian. Oh iya, pencurian. Terus sinten? Menurut laporan Slamet, kon mencuri HE. HP no? HN sinten? HP. Nyuri telepon genggam. Terus sinten sampean? Slamet. Sampean lurah lho. Nek gak ono buktine aja ngomong sak enak lho. Sodok ndelos ora. Lewat tanganku, Bos. Bos, terus sinten sampean? Garis apa? Slamet. Ya apa sampean jarene? Lapor dari HP-ne tolong terobos. Ngomong ngono Slamet. Iya. Nggih. Nggih. Nyolong tak gak? Nggih. Lah nyolong sih. Nggih. Ha ngono mencicil. Watok udelmu kan kok. Aja guyu. Kendelane bolong. Lho kok. Halo kok. Lho kok pundi kula? Kan delok sora kan. Lanjut Nek. Kene, nduk. Bancaan, urusan. Soal bancaan pribadimu tapi ki urusan perlu ditegakno. Kon gak usume Niki ngeten. jual beli hukum mafia. Aja sampe desane dhewe ku elek perkara ngene iki. Masalah iki wis elek tapi ya aja temen-temen delek-elek. Nyocok kancane nggo. Ngeten Pak Lurah. Kon ndelok aku lurah elek ta apik? Elek. Nggih. Aku dipilih rakyat lho. Nggih. Nek aku elek gak ora dipilih, takon rakyatku. Lurah elek ta apik? Oh mbok pilih. Elek lah rupane. Nggih. Sing penting kinerjane. Nggih. Deloken taun ben karo taun saiki. Nggih. Jalan kene wis tak paping. Nggih. Seprapat. Seprapat ngarep tok. Insyaallah tahun ngarep Rata nggih. lho lemen.